Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ingkang keberbeken marang mandangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan, dasare putu dewa tur bapakne satriya peng-pengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena utawa Raden Antasena kuwi sawijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala ki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena, saka niate sapa? Mung nalika semana aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumuling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sapa Suswita marang Begawan Sabdawala mapan meneng pertapan Kembang Sore, tanpa taliwara aku budal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejo, bejane awak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala.